Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan shalihan wa wahabli rizqan halalan wa tub alaina taubatan nasuha fatahadar sayyidina habibina syafi'ina qudwatina qulubina Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'in wa syuhada wal ulama wal fuqaha wa salihin wa musannifin wa sufihin wa jamil awliya illahi ta'ala min masyariqil ardi ila gharbiha bariha bibadiha dahiha ila khasar syekh qutb rabbani Sayyid Samadani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Qutb Rabbani Sayyid Samadani Syekh Bi Hasan As-Sadili Syekh Qutb Rabbani Sayyid Samadani Syekh Bi Zakaria Yahya An-Nawawi Syekh Qutb Syekh Baharuddin An-Naqsyabandi Rasyidi Khalaf Murid Sayyid Samadani Fil Qulubi Alladhi ta'allamnaha wa 'allamnaha wa a'immatil arba'in wa muqalladina bid-din wa uli tis'ati filati jami'a masyayikhina kullihim sanhasa fi ma'hadil ruqayyah hadratu syekh Sayyid Abdul Karim wa Ibarsuki dan Bayi Makhus Alim Bayi Abdullah Jahli wa jami'a masyayikhina asladina wa mu'adibina ta'alumina wal akhirin sanhasa wa hadratu syekh Rukina Bayi Idris Masuki wa Yahya Makhus Abdul Aziz Mansur Bayi Mansur Jari Rabbiyah Abdul Zaini Abdul Azuki Mustafa Syekhina kullihim awalin bayi Ahmad Mansur bayi Ahmad bin Mahfuz Mahsulihim wa furuhim wa asmajibat Syekhina bayi Suhaib bayi Latim bayi Ma'ruf dan bayi Isan Tetah dan bayi Khalab bayi Latim Makan wa Asan dan Wasin Sallallahu Inna Allah yu'li Darajatim bil jannah wa ikasir wa sumatin wa hasanatum yafaduna bijam yafana bihim Idha alaina min barakati makramati ma'udum yasrari nafahati fid dini wa tujal akhirah Al-Fatihah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Kamantini Ayyaka Nasta'in Surat Al-Ladina Amsa'na Wajul Maghdubi Alaihim Wadabdallin Bismillahirrahmanirrahim Azizina Terutama Wali bihadal kita hadra syekh bayi hasil asari bayi bisi sansuri bayi wahab hasbullah bayi rabbil amin wajib masyrikin u'udha ilah tutup nama badawat akhirin sanhasa bidayra tengahkum daerah tengah-tengah man hawalin lakum masyrikin Quran yang syurur berlubina bayi waktu asdum bayi Abdul Qadir min Abdul bayi Ahmad min Abdul Rahman Kutum masyukuranihi wa khufalihi wa masyikun rasul masyikun tarikatu subiyah bijami'atul
Syekh Yahya Madriya Syediyah Maksubadiyah Syekh Yahya Maksubiyah Syekh Muhammad Basman Amin. Inna Allah yu'ti darajati bil jannah wa yukassiru masalatin wa sanatun yafaduna bi jami'in fanabihim Idu alaina min barakati wa karamati mu'adumi asrarihim nafahatin fitin wa tayakara Al-Fatiha Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Salatul Jalal wa Qubani wa Allah Salatul Rati Abaina wa Abai Abaina wa Mahdina Mahdimatina wa Khalina Khaladina wa Ammamina Ammatina wa Syekina wa Syekina wa Syekina wa Kubur Man hadara biha wa usulihim wa furu'ihim wa syahidihim wa dhurriyyatihim wa anailihim hasanin wa min haqqun alim wa matasab lahim taqabbal amalahum wa barakatuh abdilhum daran farum darim bahlan Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق من حضر بهذا المجلس فتوحا عارفين وفتحا مرشدين يسر جميع القرآن تعالى لنا فتوحا يم يسر كل عسل كل عسل Abar kutubana binar hidayatika Barakati hadil majid Barakul masyina kutub qaliyah Wa bisiril fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanir rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم Sohifah 11 Wa minhum abahiyuna Wa minhum ibahiyuna yaqulun innal abda idza balagha wayatal mahabbah wasaffa qalbuhu minal ghaflah wakhtaru al iman al kufri wa kufran saqata anhu al amru wan nahi minhum wa minhum iku setengah saking firqah gulungan ibahiyuna utai gulungan Ibadiyuna utai gulungan kang gampang ngolehaken apa wae Ibadiyuna utai gulungan kang gampang ngolehaken apa wae niku istilah Mbah Yai Hasyim Asy'ari Ibadiyun Yakuluna kang padha ngucap sapa ibahiyun ngucape annal abda satemene kawula iku idza balagha dalaikan wis teka sapa abdu wayatal mahabbati ing katoke demen wayatal mahabbati ing katoke demen maring Allah wasofalan wis bening apa qalbuhu atine abdu minal ghaflati saking lali waqtarolan milih sapa abdu al imana ing iman ini adal kufri atase kufur wa kufronilan tegese kufur sakoto moko gugur anhu saking abdu
apa al amru perintahe syariat wan nahyu lan larangane syariat. Dadi nek wong wis demen yang Gusti Allah sing penting demen tok. Zikire ning ati tok wis ora salat ora nyapa-nyapa nglakoni dosa ya oleh niku jenenge diistilahkan dengan kelompok ibadiyun. Sampan wayat wala yudkhiluhu lan ora bakal nglebokake ing abdu sapa Allah Gusti Allah annara ing neraka. Wala yudkhilu lan ora bakal nglebokake ing abdu sapa Allah Gusti Allah annara ing neraka menurut ajaran mereka. Bertikabil kabairi sebab ngelakoni pira-pira dosa gedhe. Wabaduhum utawi sebagihane ibadiyun iku yakulu ngucap sapa baduhum ngucape ana sak temene kelakuan iku tas utu gugur niku hilang anhu saking abdu apa al ibadatu pira-pira ibadah az-zahiratu kang zahir badan lahir ora sah salat ora sah poso ora sah haji sing penting eling Gusti Allah niki aliran kejawen gitu. Aliran apa? Kejawen sing penting eling tok niki istilah Mbah Hasyim Ibrahim. Dan banyak sampean teliti piyambak gulung-gulungannya semacam itu tapi selebu teng kelompoke wis apa oleh dijamin swargane penak. Wa takunulan ono apa ibadatu ibadai abdu iku atafakkuru mikir-mikir wa tahsinal akhlaqi wa takunulan ono apa ibadatu ibadai abdu iku atafakkuru mikir-mikir wa tahsinal akhlaqi lan bagusi akhlak al batinati kang batin sing penting atine iku kelompok ibadiyun ya termasuk aliran kejawen ora sah salat sing penting eling yang pengiran. Kala dawuh sapa Sayyid Muhammad fi Syarhil Ihya ing dalam syarah kitab Ihya wa tawi kiki kaul niku ora sah ibadah iku kufrun kufur wa sindikun lan kafir sindik wa dolalatul lan kesasar walakinnal ibadiyuna tetapi ne gulungan ibadiyun gulungan kang gampang oleh ngoleh-aken iku maujuduna padha wujud kabeh min qadimiz zamani saking kunone zaman min qadimiz zamani saking kunone zaman biasanya sing ngenut niku ora wong nom-nom cah nom-nom wong tuwek-tuwek dadi aliran kecil juhalun pira-pira kang bodho dollatun pira-pira kang kesasar laisa ora ana iku lahum keduwe ibadiyun apa roksun pemimpin ya'lamu kang weruh sapa roksun al ilma ing ilmu asyariyah kang basa syariat kama kaya perkara yang bagikan sayup yopoma mestine sesungguhnya kalau jadi pemimpin dalam hal agama harus alim dalam hal
Maka niku mboten pimpinane yang kudu-kudu sunting mantep. Wa minhum iku setengah saking firqah golongan man utai wong kala kang ngucap sapa man ngucape bitana sihil arwaki kelawan nitise pira-pira roh. Enek golongan malah yang berpaham enek paham titisan. Wanti kolihalan pindai arwah abadal abadi ing dalem selawas-lawas. Jadi dari nenek moyangnya pindah ke anaknya, anaknya pindah ke cucunya, cucunya pindah ke cicitnya, terus sampai uleg-uleg gandrung singur sampai ruseo kombo. Iku terus ada titisan. Fil ashkhosi ing dalam piro-piro awak-awakan nggih wong takhruju kang metu apa arwah min badanil akhari saking badane wong kang meneh min jinsihi saking jinise akhar awgorihi toliyane akhar, jadi anak turune nitis. Wa za'amalan yono sapa haula isa mudayane mengkono-mengkono man sapa haula isa mudayane mengkono-mengkono man anna takdzibah sak temene den siksane arwah anak tak dibasa temene kasiksane arwah tanwatan imaha lan sak temene oleh nikmati arwah fiha ing dalam ashkhas awak-awakan iku bihas bizaka ihak lan milang-milang bersih arwah iku bias bizaka ihak lan milang-milang bersih arwah wa khobathiha lan kotore arwah. Jadi paham ada titisan ke turun-temurun. Jadi sing bayi mati nitis yang anake mati neh putune dan terus. Itu termasuk juga golongan yang sesat. Qala dawu sapa Syihabul Khofaji Syekh Syihab Al-Khofaji bisyarhi dalam kitab Syarah Syekh Syihab Al-Khofaji ala Syifa atase kitab Syifa waqad kafarhum lan temen-temen ngufurake iman waqad kafarhum lan temen-temen ngufurake iman sapa ahlu syar'i wong ahline syariat sapa ahlu syar'i wong ahline cecekelan syariat artinya itu tidak ada dasar syariat sama sekali lima krono perkara fi kang tetep ikut fi kang tetep ing dalem mah bayane minta dibilahi saking oleh niksani Allah warusuli minta dibilahi saking oleh gorohake Allah minta dibilahi saking oleh gorohaken Allah warusuli hilan utusane Allah wa kutubi lan biro-biro kitabe Allah karena tidak ada dasar dari Quran hadis, tidak ada syariat sama sekali tentang masalah istilah titisan itu wong Jawa ini. Wa minhum lan iku setengah saking firqah kaya gulungan manutai wong kala kang ngucap sapa man bil khululi kelawan manggone pangeran ing dalem makhluk
bil hululi lan manggone pangeran ing dalem makhluk wattihadi lan manunggaling kawula kelawan Gusti wattihadi lan manunggaling kawula kelawan Gusti. Jadi yang dibuat oleh Syekh Siti Jenar niku ulul wattihad. Wa mutaiman iku juhallatul mutasawwifati pira-pira wong bodhone wong ahli tasawuf. Iku juhalatul mutasawwifati pira-pira wong bodhone wong ahli tasawuf. Yaquluna kang padha ngucap sapa man. Sesi dijinar. Ana satemene Allah taala iku al-wujudu wujud al-mutlaku kang mutlak. Nggih bener Gusti Allah iku wujud mutlak. Tapi sing salah terus wa anna ghairu sak temene sak liyane Allah iku layak sifuna ora padha ora bersifatan sapa ghairihi bil wujudi lan wujud aslan lan babar pisan bil wujudi lan wujud aslan lan babar pisan. Jadi semua yang wujud ini Allah. Padha sing ngaji niki berarti ya Allah bener. Disesat nggih. Sing ngaji ya Allah. Mungkin enek banyu diombe ya Allah. Hatta idza qalu sehingga ing nalikane ngucap sapa man iki gulungan niku al-hubul wattihad. Al insanu ta manungsa iku maujudun wujud. Famakna mongko te maknane kol iku annalahu sak temene iku tetep kedue insan ta'alukon ana persambungan bil wujudi lan wujud al mutlaki kan mutlak. Wa te wujud mutlak iku Allah taala. Jadi karepe niku ya betul menurut ahli sunnah Allah itu wujud yang mutlak. Tapi hamba itu diciptakan oleh Allah juga wujud. Hamba makhluk itu juga wujud. Tapi wujudnya karena diwujudkan oleh Allah. Bukan kalau ada makhluk kemudian itu merupakan Allah, bukan. Jadi enek gedung itu ya wujud. Wujud menunjukkan yang membuat gedung. Jadi mencampur aduk antara hakikat dan syariat. Kalau hakikat semua yang wujud itu ya wujudnya Allah karena yang menciptakan Allah. Jadi makhluk itu menunjukkan wujudnya Khaliq. Itu yang benar. Kalau ini enggak, semua yang wujud itu Allah. Jadi mungkin sesatnya ketika minum ya Allah minum. Ketika mandi Allah mandi. Ketika sesi dijenar diinterogasi oleh para wali yang itu datang, yang ada itu adalah Allah. Sesi dijenar tidak ada. Akhirnya sampai dieksekusi oleh para wali karena membahayakan orang. Qala dawu sapa an alamah al-amir fi hasyih abdis salam. Wa huwa utawi qaul iku kufur sharihun kang jelas. Iku kufrun sharihun kang jelas. Wala hululalan ora ana faham hulul iku maujud. Enten sing pendek. Lek dipanani panjang ya ora ana faham manggone pangeran ing dalem makhluk. Walat tihad dalan ora ana faham ittihad iku maujud. Ittihad lek dimaknani panjang ini mau. Ittihad dimaknani panjang niku manunggaling kawula kelawan Gusti. Fa in waqa'al mongko lamun tumiba min akabiril auliya saking luweh agung-agunge pira-pira waline Allah.
Apa ma perkara yuhamu kang den salah cipta apa ma. Apa ma perkara yuhamu kang den salah cipta apa ma dzalika mengkono al-hulul wal ittihad. Uwila mongko den takwili apa ma, ditakwil dipindah maknanya. Bimaklan perkara yunasibu kang mantesi apa takwil ing man, apa uwila ing man. Kama kaya perkara ya kau kang tumiba pema minhum saking akabiril auliya fi wahdatil wujudi ing dalem ijene wujud. Fi wahdatil wujudi ing dalem ijene wujud. Barang kadang-kadang wali yang lagi jandab majdub ditarik ke Gusti Allah enek ngoten. Niku krana apa? Krana antarane hakikat dan syariat masih jadi satu. Masih jadi satu. Kok harus ditakwil. Kakoli batihim kaya dawuhe sebagiane akabiril auliya. Mafil jubati rupane dawuh niki. Mafil jubati ora ana iku tetep ing dalem jubah. Ilallahu angin Gusti Allah. Ilallahu angin utawi Gusti Allah. Niku wali. Arad dan ngarepake sapa badun anama sak temene perkara fil jubati iku tetep ing dalem jubah. Balik wal kauni kulihi lan anane ma lan anane sekabehane ma iku la maujuda ora maujud lahu kedue ma illa billahi angin kelawan pitulunge Gusti Allah utawa illa billahi angin kelawan oleh mujudake Allah. Maksudnya ngoten. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Muhammad. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Muhammad fi Lawaiqil Anwar ing dalam kitab Lawaiqil Anwar. Min kamalil irfani iku setengah saking sampurnane makrifat ing Allah. Syuhudu abdin oleh ningali kawula wa rabbin lan oleh ningali pengiran. Jadi setiap itu tak bisa makrifat billah jadi satu. Ketika melihat apapun yang kelihatan adalah Allah. Tapi bukan artinya terus sesuatu itu Allah, bukan. Tapi kelihatan Allah karena apa? Selalu zikir kepada Allah. Setiap melihat ciptaan Allah akan apa namanya? Istighraq, akan masuk di situ kerem terhadap zikir kepada Allah. Wa kullu arifin utai saben-saben wong kang ahli makrifat iku nafyu syuhudi nafe'aken ningali iku nafyu syuhudil abdi nafe'ake oleh ningali kawula fi waktin ing dalam waktu suwiji ma yo endi-endine waktu iku falaisa mongko ora ana apa wektu waya wektu iku bi arifin wong kang makrifat. Kadang-kadang ngoten, kadang-kadang mboten. Wa inama wa lan pestine utawi arif fi dzalikal waqti ing dalem mengkono-mengkono wektu iku sahibu halin kang anduweni tingkah. Wa sahibul hali utawi wong kang anduweni tingkah makrifat maring Allah. Iku syakronu mendem, iku syakronu
wong kang mendem maring Allah padha karo jatuh cintrong datang sesama manusia kan wis tergila-gila. Ini jatuh cinta kepada Allah, akhirnya terhadap makhluk yang lain sudah nureken. Niku orang majudud nureken. Latah kiko ora nyatakake iku maujud. Latah kiko ora nyatakake iku maujud indahu ono sandingi sokibul hal. Fadhahara mongko bertelo mimma saking perkara dzikira kang wis den tutur apa man. Anan murada sak temene perkara kang den karepake biwahdatil wujudi kelawan ijene wujud. Walitikadilan manunggaling kawula ing Gusti. Bimadhabil qaumi ing dalem madhabe kaum ahli tasawuf. Iku laisa ora ono apa al-murad iku ala dzahiri mutawahhimi netepi ing atase dzahire den salah cipta. Iku ala dzahiri mutawahhimi netepi ing atase dzahire den salah cipta. Dadi yo ngoten niku pemahaman. Wa idza kana ing dalem nalikane ana sapa abadatul awsani pira-pira wong kang nyembah berhala. Wa idza kana ing dalem nalikane sapa ubadatul awsani pira-pira wong kang nyembah berhala iku yakunu padha ngucap sapa ubadatul awsan rupane mengucap manak butuh. Ora nyembah sapa kita ing ausan illa liqarribuna angin krana marekake apa ausan ing ingsun. Angin krana marekake apa ausan ing ingsun ilallahi maring Gusti Allah. Zulfa ing derajat kang parek. Walam yakunu lan ora ngucap sapa ubadatul awsan hum utawi awsan iku Allah Gusti Allah. Kaifa kane kaya apa ya dununyono apa dalika mengkono-mengkono wahdatul wujud bil arifina kelan pira-pira wong kang ahli ma'rifat. Iya mboten iso. Tidak bisa dikatakan ulang hulul itikad itu ahli ma'rifat. Bodoh karo wong nyembah berhala, kafir ausan mengatakan saya menyembah berhala itu untuk mendekatkan kepada Allah. Juga iso, sebabnya nopo dak enek syariat. Berbeda dengan kita menghadap kiblat ke Masjidil Haram. Di sana ada Ka'bah. Kita bukan menyembah kepada Ka'bah, tapi karena itu perintah. Wa innamal muradu an pastine ta perkara kang den karepake. Wa innamal muradu qaulil arif fi aing pastine ta perkara kang den karepake pengucape wong kang ahli makrifat. Rupane pengucap wa ilmuka ing kullul amri wal makna musamma bittihad. Wa ilmu ka utai weruh sira inna kulal amri sak temene anna kulal amri sak temene saben-saben perkara iku amri perintah ingsun wa yo kulul amri iku al makna al musamma kang den arani apa makna bittihadi kelawan tunggal. Bittihadi kelawan tunggal. Jadi melakukan perkara itu sesuai dengan yang diperintahkan oleh sebagai wasilah yang itu tidak lepas dari perintah.
wala budalan mesti inda kuli muslimin ing atase saben-saben wong Islam min hadin saking bagian bihadal makomi dalam iki derajat. Makom iku derajat peringkat ranking. Wa in tafawatu senajan beda-beda sapa muslim. Dadi tingkat makrifatnya senajan beda-beda sapa muslim, tingkat makrifatnya orang beriman itu berbeda-beda. Jadi semakin dekat kepada Allah, semakin ilmunya tinggi. Makrifat itu artinya mengetahui kepada Allah, hatinya mengetahui Allah. Tingkatannya berbeda-beda. Wa innama atoltu angin pestine ndawakake sapa ingsun. Bayi Hashim memperpanjang permasalahan ini, penjelasan. Al kalama ing bicara ala hadhihi taifati atase iki pantang. Alasane li anna dararahum krana sak temene bahayane hadhihi taifah alal muslimina atase pira-pira wong Islam iku aksaru weh akeh, lebih berbahaya dan banyak penganutnya. Luwih akeh min darari jamil kufrati tinimbang saking bahayane sekabehane pira-pira wong kafir. Tinimbang saking bahayane sekabehane pira-pira wong kafir wal mubtadiin lan pira-pira wong kang ahli bid'ah kabeh. Fa inna katsiran krana sak temene wong akeh minan nasi saking menungso iku yu'adzimunahum padha ngegungake sapa nas ing taifah, ing hadhihi taifah. Padha ngegungake sapa nas ing hadhihi taifah, sama kepencut akhire padha melu paham niku wahdatul wujud. Dikira tingkatan wis dhuwur, ahli makrifat, wis wali. Nek wis iso ngono wali karepe. Wali nopo? Wali murid. Wali nika. Wa yasma'una lan padha ngrungu sapa kasiran minan nas. Padha ngrungu kalamahum ing gunemane ing ucapane hadhi taifah. Ma'ajalin sartane bodhone hadhihi taifah. Bisa libil kalami kelawan molak mali kalam. Bisa libil kalami kelan pira-pira molak mali kalam al-arabi kang basa Arab. Jadi bahasa Arab itu yo harus dipahami dengan teori Arab. Enek majas, enek hakiki, enek arti majasi, enek arti hakiki, enek takwil, enek tafsir. Waqat rawalan teman-teman riwayatake sapa Al-Asmu'i Imam Asmu'i anil Khalil saking Syekh Khalil an Abi Umar Ibnu Ala anau sak temene Umar Ibnu Ala iku kala dawuh sapa Syekh Umar Ibnu Ala Abi Umar Ibnu Ala aksaruman utawi luwih akeh-akeh wong tazandako kang kafir zindik sapa man bil Iraqi ing dalem negara Irak iku li jahlihim krana bodhone aksaruman bil arabiyati kelawan kalam Arab. Di wong Arab dhewe niku yo ora mesti pinter-pinter karo agama Islam. Nek pondok niku ben santrine ngalim-ngalim dikursusi bahasa Arab. Karepe lek wis bahasa Arab terus alim, pinter. Agama yo mboten. Karena agama itu bersana. Tapi pengen pinter yo kudu ngaji karo ulama. Macam-macam. Wa hum mutai aksaruman iku bil iktiqadihim bi iktiqadihim kelaman iktiqate aksarun man iktiqad al khulula fulul
Hulul manggone pengiran ing dalem makhluk. Watihadilan itikad itihad manunggaling kawula kelawan Gusti. Wahum bi itikatil hulul iku kufratun kafir. Iku kufratun kufur. Kala dawuh sapa Al-Qadhi Iyad fi Syifa ing dalam kitab Syifa. Inna kulla maqalatin sak temene saben-saben ucapan pendapat sarrohkat kang jelasake binafji rububiyati kelawan ngilangake sifat kepengiranan di maqalah binafji rububiyati kelawan ngilangake sifat kepengiranan awah daniyati utawa ngilangake sifat suwiji ni Allah utawa ngilangake sifat suwiji ni Allah aw ibadati ghairillah utawa ngilangake ibadah ing liyane Allah utawa ibadah ing liyane Allah aw man ilahi utawa aw ma'allahi to ngilangake sartane Allah. Au ma'allahi to ngilangake sartane Allah. Jadi ibadah beriktikad punya keyakinan tidak ada sifat kepengiranan Allah. Alhamdulillah subhanallah. Tidak ada sifat suwijinya Allah. Allah zat yang tak banyak. Tawang ibadah selain Allah. Fawa mongkotai makolah iku kufrun kufur. Kama kola dahriyati kaya ucapane wong kang bangsa kaum dahriyah. Wa nasara lan pira-pira wong nasrani wal majusi lan majusi mbah iki. Waladina lan wong akeh asyraku kang padha nyekutake sapa aladina bi ibadatil ausan lan ibadah ing pira-pira berhala. Awil malaikat utawa ing malaikat ibadahnya malaikat. Wasyayatin lan pira-pira setan wasyamsi lan srengenge ya agama sintu. Wa nujumi lan lintang awin narita geni nyembah geni. Aw ahadin to wong suwiji. Aw ahadin to wong suwiji wae kang sakliyane Allah. Kaya zaman Fir'aun umate rakyate kok nyembah dhewe. Wa kadzalika iku kaya mengkono-mengkono kufrun. Wa kadzalika iku kaya mengkono-mengkono kufur ashabul hululi ta pira-pira wong kang nikotake manggone pangeran ing dalem makhluk. Ashabul hululi ta wong kang nikotake manggone pangeran ing dalem makhluk. Wa tanasikilan nekotake nitise arwah wanatasikilan nekotake nitise arwah wakadhalika lan iku kaya mengkono kufrun wakadhalika iku kaya mengkono kufrun man utai wong iktarofa kang mengakoni sapa man bil ilahiyati kelawan kepengiranane Allah bil ilahiyati lahi kelawan kepengiranane Allah wa wahdiyati lan sifat ijene Allah walakinahu tetapi neman iku iktikadake sapa man ana ing sedune Allah iku ghairu hayyin kang ora urip. Dadi yo tekad nek Gusti Allah dadi pengiran yo siji tapi Gusti Allah iki gak urip mati. Subhanallah. Au ghairu qadimin utawa kang ora dingin. Au ghairu qadimin utawa kang ora dingin. Kaya orang-orang Mu'tazilah itu. Menika kan alam itu qadim, terus Allah itu kudus. Subhanallah. Awa anna saat temene Allah iku muhditsun denyaraken. Muhdatsun denyaraken.
au musawwarun utawa den rupakake. Iki etikote kaum Mujassimah. Mujassimah itu yang mengatakan Allah itu jisim atau Allah itu berupa badan. Au idda'a utawa ngaku-ngaku sapa man. Ngaku-ngaku sapa man lahu maring Allah waladan. Utawa ndakwa sapa man lahu maring Allah waladan ing anak. Jadi ada Tuhan ayah, ada Tuhan ibu, ada Tuhan anak. Jadi keluarga. Tuhan ini berkeluarga, mungkin beranak cucu. Awasahibatan utawa ing bojo wadon. Awasahibatan bojo wadon. Jadi Allah punya istri. Subhanallah. Aw anna utawa sak temene Allah iku mutawalladun kang den lahiraken. Min syai'in saking suwiji-wiji. Aw kainin utawa kang wujud anhu saking syai'. Gusti Allah dilahirkan padahal qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Fadilahnya membaca surat Al-Ikhlas besar sekali. Takdiru ala sulusil Quran sepertiga Quran karena isinya nih akidah. Au anna ma'ahu utawa sak temene iku satane Allah fil azali ing dalam zaman azali syai'an ono swiji-wiji kodiman kang dingin wairahu kang sakliyane Allah. Kodiman kang dingin wairahu kang sakliyane Allah. Artinya kodim itu ya dahulu tanpa permulaan. Awak insama aw insama utawa lamun ing dalem mengkono-mengkono panggonan. Aw inna sama utawa sak temene ing dalem mengkono-mengkono panggonan sonian ono kang gawe lil alami maring alam siwahu kang sakliyane Allah. Jadi ada pembagian iki alami sing digawe sapa Allah, sing gawe Gusti Allah, sing liyane sing dudu Gusti Allah. Subhanallah. Au mudabbiran utawa kang ngatur waro kang sakliyane Allah. Jadi Allah itu zat yang suci, yang ngatur semuanya Allah. Mudabbirus samawati wal ardh. Padhalika mengkono kabeh niku wau. Wis kabeh menene-menene. Kulo ya sakabehane balik daripada rujuk siji-siji ae. Iku kufrun kufur. Bi jama'il muslimin kelawan sepakate wong muslim kabeh. Maksudnya ya ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mulai dari sahabat sampai tabi'in semuanya kalau ada paham-paham itu adalah paham jas, paham kufur karena tidak ada dalilnya sama sekali. Wa kadzalika iku kaya mengkono-mengkono kufur man utahe wong idda'a kang ngaku-ngaku sapa man ngaku-ngaku majalis Allahi ing ngruwangi lungguh Allah Ta'ala. Iki tinggal ya aku berlungguh bersama Allah Subhanallah. Wal uru julan munggah ilai maring Allah. Sing mikrot sih namun Kanjeng Nabi. Wa mukalamatuhu lan ngajak ngomong ing Allah. Wa mukamalatu lan ngajak ngomong ing Allah. Au hululu to manggon au hululu to manggone pangeran Allah atau manggone pangeran Allah fi akadil ashkhasi dalam sajine pira-pira awak-awakan. Fil akadil ashkhasi dalam sajine pira awak-awakan. Asqasina artinya jenggere. Kau qoli ba'dil mutasawwifati kaya pengucape sebagainya
wong kang ahli tasawuf, bukan ahli tasawuf, ngaku-ngaki ahli tasawuf. Koko libati mutasawwifati kaya pengucape sebagene wong kang ngaku-ngaku ahli tasawuf. Wal batinati lan wong kang ahli kebatinan. Batinan ki yo dibatin tok. Sir yo dibatin tok ahli kebatinan. Cinta dengan seseorang yo dibatin tok jenenge ahli. Wa nasara lan wong Nasrani. Bukan itu yang dimaksud. Ahli kebatinan itu dalam hal akidah. Wa kadzalika kaya mungkono-mungkono kufrun naktoku mesthekake sapa ingsun iki Mbah Yasin sapa kita ala kufri man atase kufure wong kala kang ngucap sapa man bi qadamil alami kelawan dingine alam Aubako ihi utawa tetepe alam dunia niki jenenge alam niku di dalam bab tauhid masih Allah namanya alam. Selainnya Allah semuanya adalah alam. Allah adalah Khaliq. Maka ada akidah mengetikoti bahwa alam semesta ini qadim dahulu, maka orang kufur. Begitu juga alam semesta itu baqo, kekal selama-lamanya. Maka itu dinamakan jatuh pada akidah kufur. Au qala to ngucap sapa man bitanasikhil arwaki kelawan nitise pira-pira roh. Wanti qalihalan pindai arwah abadal abidi ing dalam selawas-selawas. Bil akhosyi ing dalam awa-awaan. Wa ta'dzibihalan nikso ing arwah. Toy kasiksane arwah watan ing mihalan oleh nikmati arwah. Bihas bisaka ya kelaman milang-milang bersih arwah. Wa khobatihalan olone arwah. Tidak ada jalan itu. Wa kadzalika lan iku mungkono kufur. Manutai sabane wong itarofa kang mengakoni sapa man bil alhiyati lan sifat pangeran. Bil ilahiyati lan sifat pangeran wal wahdaniyati lan sifat ijene Allah. Walakinahu tetapi neman iku jahada angas sapa man. Angas niku melawan, memusuhi. Anubuwata ing sifat kenabian min asliha saking asale nubuwah. Umuman lan umume. Jadi kuwabe mulai dari Nabi Adam dan diakui orang yang nabi. Baik. Dia mengakui Tuhan Allah, tapi dia tidak percaya kepada Rasul. Nubuwatan nabiyina utawa sifat kenabiane nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khususan kelawan khusus. Teman tidak percaya atas diutusnya nabi, kufur. Au ahadan utawa ing wong suwiji min ambiya saking pira-pira nabi. Alladzi rupani anbiya naso kang wis mertelakake sapa Allah Gusti Allah alim atase alladzin bada ilmi sa'use warwiman. Tapi bada ilmi sa'use warwiman bila dikatakan mengkono-mengkono nas sebab duduk makhluk dururi. Terus ngerti terus dia tidak percaya baik. Bahwa mengkotai maniku kafirun kafir bila roibin kelawan tanpa mamang. Maka dari kaiku kaya mengkono kufrun. Manotawi wongkola kang ucap sapa man ngucap ini. Inna nabiyana laisal ladzi ikana bimakata wal hijaz. Kanjeng Nabi ini diutus di Indonesia.
Kaya mantai sampai wong kala ngucap sapa man anna nabiyana sak temen nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku laisa ora ono sapa nabiyana iku alladzi wong kana kang ono sapa alladzi iku bima kata ing dalam tanah Mekah wal Hijaz lan tanah Hijaz niku Mekah Madinah wa kadzalika iku ya mengkono kufur manutai sampane wong ida akan ngaku-ngaku sapa man ngaku-ngaku mendakwa nubuwata akhatin ing sifat dadi nabine wong suci ing sifat dadi nabine wong suci mak nabi nasatane nabi kita rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dene sing ngaku di Kanjeng Nabi iki ya dibarengi nek nabi liya au ba'dahu utawa sakwise Kanjeng Nabi. Dadi nek mantan petinju ngaku nabi. Au manut wong kita akan ngaku-ngaku sapa man ana buwata ing sifat dadi nabi. Li nafsihi maring awake man. Tinggal aku dadi nabi oleh wahyu. Iya. Kadalika kaya mengkono-mengkono kufurun. Nggih, nek enek wong kufur ngeten ya terus kon tobat. Tobate nopo? Ya kembali ke jalan yang benar beristighfar. Baca syahadat. Kadalika kaya mengkono-mengkono kufurun mantai sapane wong ida kang ngaku-ngaku sapa man. Ngaku-ngaku min ghalatil mutasawwifati. Saking ahli tasawuf kang kebablasan. Jadi napa iku idhofah alal musaf wis ngono kuwi. Idhofah alal musaf ora paham sebenarnya mantuk-mantuk. Min ghalanti mutasawwifati saking ahli tasawuf kang kebablasan. Ana sedek kelakuan iku yuha den paringi wahyu sapa man ngaku-ngaku diparingi wahyu iku yuha den paringi wahyu sapa ilahi man iku yuha den paringi wahyu sapa ilahi man. Dadi setan iku pinter ngolahane ketara wis ukah umate akhire gak duwe ilmu bodho atau ngaji diolah oleh setan wis saiki ngaku dadi wali ngaku dadi nabi ngaku dadi wali ya nek wali nikah ya apa nek wali Allah kaya sebab tidak ada yang namanya wali itu mengaku dirinya wali. Kalau ada konangan biasanya terus sing konangi niku berdasarkan mimpi podo-podo kelas wali sebab lah ya riful wali wali tidak mengetahui wali kecuali sama-sama wali. Akhirnya ditemoni terus diweling mawanti-wanti selama masih hidup ojo sampai dikabani wong iya. Karena wali ini ku masyhure nek sedo nggih kan. Wali songo ketika hidupnya ya biasa dicaci maki wali kan. Nggih. Kaya dakwah model Sunan Kalijaga sing nyaci maki padha wali dhewe. Tapi beliau masyhur setelah meninggal. Gus Dur nggih ngoten dicaci maki dimusuhi. Setelah meninggal tanpa mencorong niku wali. Tidak ada wali yang pengen masyhur. Orang yang pengen viral ya. Wa ilam yadak senajan orang ngaku-ngaku sapa man. Wa ilam yadak senajan wa ilam yadai senajan orang ngaku-ngaku sapa man anu buata ing sifat dadi nabi. Kala dawuh sapa Syekh Yusuf Az-Zardzabani. Kala dawuh sapa Syekh Yusuf Az-Zardzabani fil Anwari dalam kitab Anwar. Wa yuqtaulan den pestekaken. Dawuh. Wa yuqtaulan den pestekaken dipastikan apa bitakfiri kulli qailin
kelawan kufure saben-saben wong kang ngucap. Kelawan kufure saben-saben wong kang ngucap kaulan ing pengucap ya tawassalu kang gawe lantaran bi kelawan sop ya tawassalu kang gawe lantaran sapa qail wong kang ngucap bi kelawan qaul gawe lantaran ila tabdilil umati maring nasarake umat wa takfiri sahabati lan ngarani kafir ing sahabat dipastikan dia kufur. Wa kullu fa'ilin saben-saben wong kang agawe wa kullu kafa'ilin lan saben-saben wong kang agawe fi'lan ing agawe layas dulu kang ora metu apa fi'lan illa min kafirin angin saking wong kafir. Contohnya kasujudin kaya sujud lil muslifi maring salib awil narito geni awil masyuto lumaku lakana isi maring gereja laku gereja terus ibadah lek rekreasi itu apa? Rekreasi terus gereja nah terus dakwah teng gereja terus pundi? Dakwah teng gereja tapi akidahnya tetap rangakui lek gereja bener. Nek didakwahi terus sithik-sithik muga-muga oleh hidayah. Ini ora apa-apa, tergantung niat. Ilal kana isi maring pira-pira gereja. Ma'a ahli sartane ahline kanais. Bisa jihim kelawan pepaese ahli kanais. Bisa jihim kelan pepaese ahli kanais minaz zanani saking pira-pira sabuk wa ghairi halal liyane zananir. Dadi mlebu teng gereja terus pakaiane kaya pakaian wong Nasara terus nglakoni ibadah iku ya padha. Tapi larang nglakoni ibadah ning mriku pidato ya ngomongne Islam. Ora apa-apa to. Akidahe ngomong muga-muga terus kenal Islam akhirnya dadi mukal. Ya enggak apa-apa. Nah, orang nek sing ngono ya mendoakan orang kafir itu boleh selama masih hidup. Didoakan untuk mendapatkan hidayah masuk Islam. Kalau sudah mati boten oleh. Karena kalau sudah mati sudah tertutup. Ora oleh doakan orang kafir. Wong non muslim tanggane jenengan terus taksiyah bareng ngono terus niku ngiyasin tidak oleh. Tapi lek seurip boleh diyasini. Muga-muga terus oleh hidayah. Bakada iku kaya mengkono kufur man utawi wong angkara kang ingkar sapa man makata ing negara Mekah. Awil Ka'bah tau ingkar ing Ka'bah. Awil Masjidil Haram itu ingkar ing Masjidil Haram. Ingkana lamun ana sapa man iku miman setengah saking wong yudhonu kang denyono biklaman man apa ilmun weruh dalika mungkul-mungkul Mekah Ka'bah masjid. Nek wong bodho mboten ngerti blas. Terus aku juga tau roh Mekah Ka'bah yang ngendi sing penting nek salat madhep kula juga apa enggak roh. Ini termasuk bukan hal yang maklum dulu. Maklum dulu itu artinya maklum yang pasti setiap orang. Dan ini wong bodho-bodho enggak. Wa mimman setengah saking wong khalitul muslimina kan sesrabungan ing pira-pira wong Islam. Mimman setengah saking wong khalitul muslimina kan sesrabungan pira-pira wong Islam. Sesrabungan kan terus ngerti. Tahu ngobrol bareng tahu ya. Aku gak ngerti Ka'bah ngendi. Terus Mekah ki opo, Madinah ki piye gak apa-apa.
isi salat alhamdulillah, tapi hukumnya tidak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arina haqqo warzuqna ittiba'ahu wa arina batila warzuqna ijtinaba. Wa bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilma la tad'alna fi maqamina hadza dhanban ila ghafarta wa ladaina ila qadaita wa la hamman ila farajata wa la jahilan ila 'alamta wa la fasidan ila aslahta wa la hasidan ila hadalta wa la uyuban nasahta wa la maridan nasyafaita wa la hajatan min hawaiji dini wa dunya akhirat la qad yasantaha ya muyassiru kulla asir inna kulla asir alayka yasir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim ala habibika khairi khalqi kullihim habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awlim minal wali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin sallallahu rabbuna 'ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in.